Dek habis ya bener ini ki. Halo Lur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sire kon ngaleh dulur iki lho Le, nek nyeluk gak oleh gas. Isin ya Allah. Halo piye Cek? Halo Lur, piye? Kaose kok lorek-lorek ganteng ya, Cah? Kalau jajan neng, ya mama di jajan wagih. Nek sak kresek. Kae ngerti ya? Sak kresek. Jare mengajak Rene. Masa kurang ayah ya. Tak culik Gus, biasane iki nek rene apa gelem celuk-celuk mak-mak ngono gak sluntu-sluntu nek sekiranya aku turu apa balik cengkelak. Kalau bukan jajan sik iki lho. Ya omo ya wis rasa marah-marah. Mbok nyilekno klambine ayam, mbok cilekno dhewe. Iya kok tak kandung. Klambine ora dadi sewek deh. Urung iki. Deket golek tudung. Adik yo ngono jere. Anu ndang pingamu Bu, aku tak ndang golek kudung. Lah ya. Gedhen iki jek wong sing pakem sing luwih gedhe wis ayah. Iki pol cilek wisan. Iya iki. Iki terima loro wis tok nek tak jipuk ki kok beneran nek loro. Wah. Iya jelas nyilekno nek iki habis. Persis loro sakmono kuwi. Dereng ngelongi sak kilan awake gepeng kaya Iki lo paling dedel. ngrubah kok kono. Lah iya, go ngetan ae apa piye? Iya, Dipang ning ngene ku. Ngene iki paling ya wis santri Kang Jek. Wis kene lah yo iya kok. Alah nek tremo ngrehab ngene iki Tunggoni nek ditunggoni ya dadi canda. Iya. Nek ora ditunggoni ya. Engko saronge kembar, klambine kembar. Aku nek wis dadi apa golek udung. Lah moto kaene ngono apa piye, Mbok? Foto ngono. Mas aku ya ora koyo nek Langsung anu ya. maksudnya iso madakno ngono lho. Iya. Nek karo tuku kudung ya nggawa klambine ngono nggih Bumi. Iku mbah nak nglempet apa piye neh. Kaya ngepasi enek wong ider, ngepasi murah ngono lho mikirku. Kaene lah yo lumayan apik kaene iki. Alah kok dhek sakmono ya. Apa njaluk kan model piye lah. Yo. Wis sakmono. Ya wis. Kape bubuk kene le? Wis sampe masuk sekolah. Terus saya cek minggu ya wis. Mbak Dinda ya mulai masuk. Engko masuk 2 minggu terus libur neh rek ngantek. Rek. Poso apa ora? Poso sungan apa poso beduk? Nek nganu tang mam, kae mamak duwe nganu sisa segone. Muring-muring. Mau ki ya wis meneng. Segone ijek sisa le ngene mama. Wis Telur yo ijek. Nah, mam, sarapan. Poso sungan Poso sungan nggih. Lah klambine rek kok wis sah kaose. Lorek-lorek. Ngono kula maksud piye? Indra ora pepek sajene iki mah. Jadi mengajak Rene, dijak Rene malah Kong, yang kayak mantuk Mbah Kong nyemprot. Bari do bruntes-bruntes ngono parene iki. Sik, aku tak telepon nganu piye, Mbak Tin ya. Heeh. Tak telepon wis dilu, engko nek menawa wis kan aku ndeknane wis dipotongi entuk siji. Entuk siji anggekan, terus iki njajal sik tak telepone wong. Wis iki dhek apis arep mantuk, guys. Geger ngajak mantuk iki jam 11:30 panase kok ngene ora. Mantuk kok sore ae apa piye? Kok masak ning kene pisan? Salim sampe mama. Lho, piye? Dosa kok masuk neraka ngono kuwi. Kan Salim emoh. Pokok gak roh mantuk. Nggih hati-hati. Panase kok ngene kok. Kon mantuk engko sore ae. Mang sing ayahe habis wis mantuk dhisik. Eling wedhuse. Duh motor dhewe-dhewe. Mas Agus ndek wedhus loro.
Dia habis ki nek gak ditukokno pedhus ki nangis. Nah. Ya. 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 Turu. Waduh, lah kok wis PW kaya ngono. Wis turu, guys. Langsung kesel bar nyemprot pari pirang-pirang tangki. Jam 11 angke laut. Kayak mantuk. Iki Anam ponakane dhisik. Glimbang-glimbung ning kene kan anceles. Posone wis tau mokak apa urung? Gung pernah muka? Beduk? Duh, waduh, beduk barang kok. Loh, sing ndek mben, ora sing saiki. Iki ket mulai poso pertama sampai saiki gung tau muka. Ya gung tau beduk. Oh, dino terus berarti. Hebat, hebat, hebat. Wis kelas 5 oleh. Kelas 5 kan kudune ya wis kuat sehari full Mosok pe beduk, wah koyo TK. Hebat. Sing keri apa? Lah yo. Piye cincine iki piye lah yo. Tuku dolanan klo, guys. Ditono le. Cincine keri kok gegete ngajak mantuk rene neh. Cincin endi? Iki cincin ajaib berarti. Iya ya, pakai sek. Kok nek anu nek miber. Cincin ajaib kecer Oh, gak ngono nek nganggo ning kene. Kecer. Ngono ape dienggo mama ora oleh kok. Cincin no. Teko ndi ki mah teko mulus wis. Teko mulus. Astagfirullahaladzim. Mantul. Nggih. Cincin keri kok yo balik yo. Kok bayani ya. Oh. Panas kincung iki ngene kok yo. Ajak balik. Mang mbok cekeli kowe 6 cincine iki, Mang. Lha apa gak anu mbok dudono iki cincin mipis kok ngono, Mang. Mbalik neh. Lah wis teko desa mulus iki. So balik rene neh. Wayahe lur, wayahe masak kanggo persiapan buka. Iki dhisik rencana ki arep kelan asem. Nyayur asem, guys. Ya wis gas neh lur. Dikon ngaleh lur iki. Ora iso ya gas wis kadung kecanduan gas ya lur piye iki. Iki dong telane. Anggek ramban iki mau sek seger-seger. Dong telo, terus kacang. Kacange iki wis rada kisut-kisut kaya desih, guys iki. Soale kan wis enek seminggu ning kulkas. Terus kluweh, blenger. Pokoke ya kluweh, ora usah tumbas, guys. Kae dong-dondonge lah ya padha ae rupane ya wis kaya desih. Kisut kabeh kuning. Ngono lah ya enak. Engko nek dimasak diuplek-uplek ya panggah mantul. Ya, pitik ya. Iki guys, iki jagung engko digawek dadar jagung, digawek bakwan, guys. 1, 2, 3, 7 iki engko wis sak masakan. Iki mau ki yo awean, guys. Ngene iki yo gak tumbas. Jagung putih engko digawek bakwan. Didong telane wis karek nyuci, luwih rong tak koceki. Kacange wis tak umbah. Ya Allah, Gusti, mati lampu, guys. Pak Sun duwe kok tadi. Mati lampu, kondisi udan deres. Untung kok desih iki wis mateng kabeh, guys, entuke masak. Nah, udan kok ket mulai jam piro? Jam 3 sampai jam 5 lewat dhuwur sepol sampai kalenan ki kebak banyu, guys. Ratane
Beres. Untung untuk ku masak iki kok wis mateng kabeh. Lah ngene iki engko nek buka, gak ya mumuk-mumuk kaya wong uta ngono kae, guys. Ora ndek baterai dhisik. Terus lampune ra mekan-mekan. Terus nasibe piye nek mangan? Nek buka ora gowoke apa ora? Nek ora ndang mekan ngene iki terus piye ceritane kaya Guwa Sentana, gelap gulita, peteng dedet. Iku nek buka piye ya? Lah baterainya do telas kabeh ora duwe penerangan lampu. Piye iki? Ya, terus Ayo. Dene kok ngene. Oke, blur. Wes guys, meskipun gelap gulita ya tetap bersyukur. Engko buka ya saeneke lampu. Iki masakane dhisik tak sepilno. Es campur iki gak keri guys, blewah, buah naga. Terus apa ya guys mengdik dindang meng ager-ager. Campur-campur iki kurmane. Iki diparingi adike dhisik apa iki mang jenenge? Apa dek jenenge iki mang? Piscok guys. Piscok. Terus iki sayur asem. Kluweh. Kacang dong telo menyala. Terus iki apa? Pelas jagung. Sambel karo iwak asin. Mantap guys, wis. Karek nunggu beberapa menit lagi iki lho guys. Tapi ya tempatnya koyo ngene iki piye, gelap gulita. Gelap gulita, guys. Kok yo gak mekan-mekan wis sampe buka. Piye iki ceritane iki? Dan dhuwure sampai kompor-komporku lho tak tutupi plastik, guys. Tak kurung-kurungi plastik soalnya banyu sing kon dhuwur kono ki do mlebu. Sing kene tak tutupi karung iki lho. Sampean. Nasib Gusti Allah. Mbok nang dikakno en PLN. Karek kurang sediluki Mas, kuwi ya mlebu metu mbok nang jungok jenek kene jek kok cah cilik. Diluk engkas paling ya 10 menitan engkas lho nek gak 5 menit. Lah iya iki terus piye Mas? Baterainya ora mekan piye iki? Jan iki duwe baterai guys iki. Tapi kuwi nek dikakno ki kaya wong mengi ngono kae. Mekane iki bener mekane ngene iki padung. Tapi engko ora nek 5 menit ngono wis. Kaya wong loro asma ngono kae mengi. Terus piye nasibe iki? Gak duwe penerangan liyane selain baterai iki jane. Yo wis pirang puluh tahun ae wong bayake Dinda iki 14 tahun Terus sampai piye meneh? Yo, duh. Adan ya? Dek, wis adan, Dek. Tapi ngenteni ngene dhewe iki adok bapangan paling. Ngene dhewe iki engko nek urung adan aja. Lah kok engko ae sik sedel ongkas. Wis mbah ya guys, kaya ngene iki keadaane. Lah kene cek ngenteni ae, Kong. Lah mikirku ki ngene lho. Kono-kono kan adan, paling kono ki gak mati lampu ya, guys. Jadine enak adan lah Pak Suwe buka tak stop terus dadak kene mati lampu ya rene wong adan. Lah ngenteni
kono-kono tante wis do buka. Walah ya Allah, wis nang rene ah ya, mbok tunggune ngono lah opo. Lah kok ya ora ketara ngono. Alah mbok saeneke ya guys, bukane ya sembuh ki wajahe piye ya ora ketok. Wajah tu wajah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma lakasumtu wa bika amantu wa ala rizkika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Alamin. Lu kurma. Mam kurma dulu. Anak-anak, mam kurma dulu. Anak lanang sing gedhe iki kandhanane malah angel. Nek kon mam kurma iki senengane wis bar ngomong sik mam. Jen iki ya duwe genset iki ya masjid-masjid iki, tapi kok gak ono ngadan ngono lho. Sumpah ora kok ya ketok. Genset Kok kono lho kamera. Lah meneh kok malah ra ketok. Tak untune tok hitam putih. Ayah malah ra ketok, guys. Pak Sur ra ketok. Mam kurma dulu, Dek. Guys, mam kurma dulu, guys. Disendek emang. Yes, es. Iki tak kono ya, kene ya. Ora ketok ya, Di. Ketok. Ketok beneran. Boten belas. Sakit ireng. Pindah nggon. Ora ketok. Dulu esem gerono. Ora, ate koyo cah cilik, Mas. Ora mbok apakno. Astaga. Rasakan. Rasakan. Tutul tisu, Dek. Hampir Nek apa? mangan nek koyo cah cilik untuk irik. Mbok yo alon-alon alus. Wah. Monggo, guys. Derek buka, guys. Dinda kurmanya telah pinten? Aduh. 3, Dek. 3. Tak patek ketelak ya. Soalnya kan udan ya. Ayo akan ketelak. Tak patek ngorong. Pas sekolah ngomong. Sekolah aja panas ya. Tapi awan jam 12 jam biru mah panas ya. Giat. Sekarang nunggu aja. Kurma paling gak 3, Dek. Loh. Anak-anak kayak gini, ngono apa? Nah, makan. Ini Mas Arif bene saya udah buka lah bene. Masuk ke dalam makan deh. Jadi serat ngono. Ngono makan kurang ta? Ngono. Mune cacah duwe lampu Alhamdulillah rabbil alamin. Gosek, guys. Mam dawet dulu. Es campur. Es campur tapi ora nganggo santen, guys. Pokoknya nganggo niki susu. Es buah. Kloponnya larang. Mending dikei susu. Iya, seru juga es buah. Ayo. Es kuwut. Es apa? Kuwut. Wah, aku seneng parah. Capcin. Apa dek capcin iki? Mbak Dewi. Tapi
Sepurane ya, guys. Lampu mati. Nek ora ketok ya wis. Lah piye nek. Sewong ireng yang petengan ra ketok. Iya. Dek, mang njupuk autan toh, Jin, nyamuke iki. Aku tambah iki. Dok. Melok buka, Dok. Ayo rasa. Iki beras awe anak lanang, guys. Ora doyan banyu, banyune sithik ngene wis. Walah Sayur keluar sayur asem. Walah Nyerimpet-rimpet edok untuk dewa. kuwi mbok rek tak giat ae. Wah, itu tak ora. Mati dak noblok. Apa muluk ae ya? Germuluk. Dek nang tanduk sego, Dek. Germuluk ae ya, guys. Jangane ijo-ijonan kuah. Kacang, dong telo. Ayo, kowe mesti nganuk Bapak es kakean dhisik jane. Kakean rasane. Iya, mang mending segone sik ngombe ese. Walah, entuk ibu dek koyo ngene, guys. Iki lawae pelas. Pelas jagung. Jagung. Buka. Iki balur, senengane desa iki balur. Sambele sak jedrok. Pluk. Tak ijo. Ijo iki, guys. Muluk ae desa iki nek gak muluk ra marem kowe. Ya Allah, peteng tenanan ngene iki ya. Blas sih. Alah ya saeneke lha piye? Ora ndek konten gak ngene. Apa ngontene dineh ya, guys. Ketok ra ketok ya wis. Yo maklum. Kabeh-kabeh yo ngene nek ape piye. Wes bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Gere. Muluk, guys, muluk. Hmm. Anak kami Pak Asin ya. Walah gethoke Pak Asin guys, jangan asem, jangan bener iki. Ambek Pak Asin malah. Nek mulut terus letop. Balur. Ya, Mas. Lawae bakwan. Bakwan jagung. Enak. Jangan nek nek ngincip-incipan jute ya pas dengan nek ngincipi, guys. Sambelnya pedas. Masuk Dek. Ambil apa? Gerepol, guys. Mantap jiwa pokoknya. Ini bapak mau niatnya nek dibare kesukaan nek Kak. Kudu mangan. Nek niat ya ngesakno ya kudang. Jenenge ya wis sepuh ya. Sing nome kadang ya. Niat bate. Apa lambune padang wae. Duwe mulutku mah apa? Jangan dicupno listrik ngono lho. Awake dhewe ra duwe. Masuk melok gabung rono dotong-dotong udan-udan. Pes kaya apa teng. Teng ora liyane kok. Mantap.
Kluweh iki, guys. Mbok kelo piye manut. Kelo asem gelem, kelo lodeh gelem. Yo oseng-oseng yo gelem. Enak kabeh. Yana. Wis buka. Podo ae leh. Pak Suwi wis mindak-mindi tak pengen kon ngenteni adzan dadak yo rene adzan lampu mati. Ayo nek dibuka aku jam 6 lewat iki. Lampu mati ngenteni adzan. Lali ya. Aku wajar iki setiap masjid ki ana genset ya. Enak jane iki. Dicawisi kok. Ngapa ngenten. Tapi yo sing ape adzan wis keburu lesu. Nang mangan guys ngono wae. Nyember. Bapak. Apa? Iki Ndi aku. Iki gak jaman ya. Lha apa kuwi? Tak cepet. Lha sapa wonge? Wis utang lesu kok adzan. Sapa wong ngutang lesu kan ngenekno genset. Utang lesu kon narik genset yo. Nah, aku lah yo wegah. Ndang buka yo. Nah, sing ngomong iki ya. Biasane ndungokno adzan nek. Ora nek adzan ya lesu. Ya ndelok jame wis. Ndelok jame yo wis. Nah, bareng buka ora ngenteni. Kok ngenteni adzan lho, Bu. Ada ngisang karo adzan-adzan. Lampu mati. Marai yo nek musola ki akeh tapi kan do gak duwe genset sing enek gensete kan masjid. Walah ogaknya. Gak kuwi gak masalah kuwi. Iya. Mungkin ae ijek ning do ning kuburan. Alah, bali Dik, Mang. Masa Wis bali Dik, Mang. Alah. Sapa wae digoni masjid nek anu kan ngondali. anu guys. Anak sing keluarga dong sampike anak sing meninggal dunia. Ngono lah nek biyen nek jeng sete sak anyar sik rugi. Teis awak ya. Saiki kawak itu wegah ya. Kalau ndang Wis buka. bobol ya. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Pas nang kok ya pas udan deres ngono lho pas penguburan. Dicek jeng sete sak anyar sik dodok. Saiki ora ya kuwi paling jensete lah go ning kuburan. Ora kok iki wis enak ya. Saiki do Persiapan lho. anak aku kan ngontak. Nek poso-poso tanggal lesu. Nanti aku buka sik. Mbah menak kok adane iki kok lebar buka. semangat Tengah maret. Larang lah katen. Alhamdulillah sampai sak piring manjung entek, guys. 14. Tenang tuh yo. Bola. Sekarang udah wes dong. Masa yang ini dong. Ayo. Wes mana yo lor kontennya nggih. Terima kasih buat semua family online.
Sip. Dimanapun panjenengan berada, sehat-sehat selalu, panjang umur, dilancarkan rezekinya, dimudahkan segala urusannya ya guys. Tunggu dinungo guys, doa baik kembali baik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Enak guys. Nanti tak uju bisa tuh. Alhamdulillah guys, ya Allah, lah mbok yo ndang ngene. Bar mangan agek. Bar Awak tak seruput itu tuh ya. bar buka lagi nyalake. Bar mangan guys. Segere kok minta ampun. Ya sak piring bek. Ngalah, aku guyu ndungok radan. Ngantek pegel wetenge ngantek ngempet luwe. Wis ngono ya, guys. Dilanjut. Guys, sehat selalu, panjang umur nggih. Dilanjut konten-konten berikutnya besok. Alhamdulillahirabbil alamin. Ngene kok yo raine yo ketok. Ngerti kok HP loro ning dhuwur kae lho. Lah sijine mati lho, Dek. Kae wis ngedrop ae bapak kae. Ngedrop kae. HP ning ngateni kae dhuwur padha gendep. Ayo guys, apa Oh. Buat buka anggek nekan Dek ya. Ya wis maklum ae lampu mati.